Nanging sangat hagepe sang resikane putra kang kanjong saking wiyati kocap kacarita pinunggel kang lagi mapan ing sanggar palanggatan ana ing papan semedi nenggih Sang Prabu Manukmaya sanggone besem dupa ratus menyang cipta sadasing gajabu kukusing dupa sumyap ing suraya sesaji mawan waru sekaranjrah sumebar gawen sidi sini gegenti kanggo capeng pasing banjaba nenggih Sang Tumenggung Jaya Wijayadi ngawe sangganing para wadyabala giling mesikinan budal ngombiongi Raden Manukma Dewa Pating Larah Pating Barang pindha-pindha kasarambaing jala Winastan wana Krendha Wahana ya Krendhayana kanggo separgen turaken teteki puja brata lenggah sak handaping mandira Burda Kestuba sesemeh Radha nenggih Sang Radyan Manukma Dewa ya Manukma Dewa katon kanyanding punang Kendhaga Wilis paringane Jawata duke muni tan kendatan sampun genapas sinatan ngrapal mantra suci Pangawati Giri kacarita Kendhaga Wilis kang den isi telutuh Burda Kestuba arane seta dumadaan awangi abrit samucep kadidine ludira kang angembek liwah anggon amis bacin kebaki jroning wana bocah sinarengan saking Dedator Tanggap risangkane opo kang wis kecitrang jugarake kang nedeng tokongan
mereka jangan kayak